Iya. Ini lho gajah. Cilu. Gajah binatang yang amat besar. Terus? Telinganya lebar, talinya panjang. Berbunyi. Ya ora muni. Mencit ora. Ndi? Tak timbang gue. Mas aku. Tapi nganggo anu pangkur jenggleng ya kena. Oh iya. Nah. Aku dijenggleng. Jenggleng no, kowe kan Kudu mencolote kuat, dhuwur. no. Mencolote dhuwur. Caping gunung ya kena. Nah, lho kok Mbak Elisa ki spesial bawa pinter kok. Penyang tasik kuliah no sampun punya putu. Heeh. Kok punya putu. Sapa ngerti ya. Kuliah no. Tesih kuliah. Semester pira Mbak penyen? Semester kata. Kata. Kali welas doso. Loh. Lah kowe Kali welas dosa ki opo? Di atas 20. di atas 20. Oleh lek welas ngono. Lah kowe? Kowe kuliahne ndi? Kuliah nang ndi? Aku ora kuliah kok. Lah kok terus Terus. Aku isih paut kok. Mas aku paut angger mulai ngerenteng ebeng kancane digo mulih. Yo ben. Ya, genjleng ya. Mas Utet. Nek mung keri-keri sing Hmm. penalo. Loh, iki ambak omong sakmene, Mbak. Iki lek genjleng mencolot iso 3 meter punjul ya. Heeh ya. Pel. Oh, muk. Lho, kowe iki tak umbulne. Tak umbolke kok kita ngapusi tenan lho. Ora ya ben Sampe penonton. sampe colot 3 meter iki. Penonton iki ben gumun karo kowe. Kudu diomongke koyo Lho iki berarti kethek tenan lho. Lho ora. Mencolot 3 meter. Tahu kok mbiyen ki mencolot 3 meter punjul to. Saben bengi dung medun langsung ambiar nyeprok. Anu Bang Api ya, Bang. Aku. Nah, diaturke dulu-dulu mapane Mbogem Gura Kediri. saben bengi Ayo. nyawa kok ratekan sih? Ra groso. Mencolot kok mek 3 cm iki piye to, Le? Masa ra krasa. Ora. Lemon melumput. Melumpat. Melompat berapa tinggimu tadi? Ya semene. Lah Ramuni, meneh coba. Nggih. Lho Ramuni, meneh coba. Lho Ramuni. Engko lek anyang-anyangan kowe tanggung jawab lho. Mas aku kan mencolot ngono terus sampean nguyuh nek kapan kek. Aku Apa dibuka to? Coba nganggo. Yen Yen memajang. Yen memajang sing cetha Lah apa ngomong apa? artikulasine. Kowe iki ora memajang. Lah apa? Yen memajang. Yen memajang. Memajang. masih aku kowe ngono aja mau cerita-ceritane ngono lho. Bacut iki. Dek enggak ero lek kowe ngomong apa kuwi. Bene aja mau omongi. Aja mau omongi. Empeten dhewe ae. Mengkaro janur Kowe meneng ae. kan kudu aktif. Aktif kepiye lho? Kowe menenge kene misle kok. Kono bae. Kok kaya tenan-tenan ae apa sing Niki jenglenge niki lho, Pak. dikenake sing misle apa? Ayo. Sing jenglenge niki. Wah nu genjlenge menggak-menggok ngono to. Nggih. Ngono. Kono menenge kene meset kok. Lah ya energi kok ya Mbak Elisa ki Ayo berarti energi. piye aku kon meneng. Meneng ae. Ya wis ngene, madhep ngendi? Mantep ndi? Ono. Ayo. Ngono lho. Alah nuruti wong gendeng iki. Deloke apa tak? Pengen. Jenengan pengen. Ngawur heeh. Ora le kaya ora cetha. Kembali